bergabung sama Widya. Ugal-ugalan sementara waktu untuk yang punya Cirebon. Cirebon gaya Aa Bontot, sing sehat-sehat Aa Bontot. Sing selalu. bocot mall kering-kering mall. Sehat baik. Nok Widya. Lamun arep rumah tangga bebeneran, aja nganti awan bengi keluyuran. Baik esuk cangkeme mampu inuman, alasane diajak batur melekat. Mama sayang, Nok Widya, Nok Widya. Berkat pisan sampena metu talake, aja nganti. Oh Widya. Balik esok cangkeme mampu inuman, tetep bae gawe iksan ing badan. Nok Widya. Nok Widya. Ayah Ciwang, ayah Ciwang, ayah Ciwang terus, ayah Ciwang. Cantika Production. Larang ati pengen esi bunuh diri, riwe keturunan kang ditinggal Nok Widya. Miring dong. Ora tahan nyangga penderitaan, Wah, bong sangat. dalang sampean salungan ugalan, coba kang mari nginungi lan ugalane. Ingat nih keturunan anake wis gede gede, bagat sampai nang metu talake. Wah. Mama Widya. Balik esuk cangkeme mampu inuman, tetep bae gawe iksan ing badan. Musik kayak kayak. Miring dong. Nok Widya, Cantika Production. Audio. Nok Widya, asik. Nok Widya, Neng, Neng Amel, ya Om. Bunda Sakura Neng, Bunda Sakura yang punya Cina. Nok Widya. Lara ati pengen esi bunuh
banyak.